jek ketoprak kaya ngopo. Dobi demen angger wong. Wong ini kalih kula akeh sing demen. Lek kula ndalang pun pinten taun, mulai 91 nganti sakniki wong legok demen kalih kula. Oh, menar paksun yen. Aku dalang arep paksun ora demen blas. Wong ganteng, ada apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Dobi. Dobi. Sinden gue tak sawang kok kene ketara. Pating prentul. Lek kon dhuwur gendane. Tenang, yakin. Ya ampun diomongi ra. Ya cekane Caca ayu-ayu aku wis tuwek. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono. Aku pas nguyoh digunggeni. Enak. Lah kaya ngono dulu jajal ya. Demen aku ra umum. Suasanane penak, bumine bumi apik, bumi resik ngono. Bumi ngene iki kerep dingge wayangan tansaya apik, pedagang tansaya laris. Ngoten Pak Heru. Dadi ora syukur bumi. Iki lho bumi sejarah biyen. Engko bari tak critani sejarah. Sejarahnya. Yuk. Yeah.
Sadurunge pepunden tak arani pepundene Warangguna. Mbak Elisa karo panjenengane Jeng Tatin diaturke dadi ben bocah-bocah ki ben nembang dhisik. Ngono ya, Mak. Aku ki sarwatil kok. Coba aku arep nyoba Mbak Jeki Narusa. Sinden saiki jenenge ngene. Jeki Narusa. Kaya penyanyi ini Roma Irama. Sik jumeneng sik. Niki nggih foto model. Model napa niku, Mo? Model madu ta, Mo? Apa sih? Apa? Model madu. Ndak maksudnya foto model ya apa? Jenenge. Fashion show ta, Mo? Oh iya. Coba jumeneng. Nggih. Karo gaya iring ngono. Piye, Cak? Iringane model piye, Yud? Yud. Ndang oleh. So. Foto model iki iringane piye ben